Dene lajengipun katur dumateng Bapa Wasana mugi keparenga mratitisaken menggah lumebetipun temanten putri. Binarung swaraning gongso lamat munyo ing hantariksa hambabar ketawang puspawarna bumiring lampah sang sinugraha kang wis kabedhol saking kepas wangi Bale Winangun kakanthi lumampah lon-lonan ngabiyantara manjing wonten ing sasana suka dasar kasulistianing warni si temanten putri Yodiah Ayu Sekar Ayu Praditya Ratna Dewi AMD Farmasi Hangagem busana muslimah katon Edi Peni endah edining busana hangamimbui gandes luwes solah bawane Sri temanten putri meracih nani anambai peki ing warni alon-alon anggenya lumaksana kanthi pangajab mring kebak pangati-ati kentar cahyaning pindha kencana binabar moyo-moyo ana teja kang hangemu Sudarma la punika tejanira risang temanten putri kang wis purna anggenya ngedi sarira ngedi busana nalika semono tindakira si temanten kakanthi dening Ibu Indriastuti dalasan Ibu Cici Winarsi dening kang kepareng hamais risang temanten putri nun inggih panjenenganipun Ibu Nita mijil saking Sabrang Tengah lulus raharja sawaning pinanganten putri ing sasana suka ginarubyuk para kadang Wandawa saking keluarga panjenenganipun Bapa Agung dalasan Bapa Lia lulus raja sawaning pinanganten putring sasana suka dupi pusprapting unggian kang sinedya hanenggih wonten ing palenggahan Adi Rinengga tanggap ing sinasmitan ingkang hanawung krida hanganti risang temanten biya temanten kalenggahaken wonten ing sasana Adi Rinengga
Para rawuh sapa renggah sanalika Sri Temanten Putri sampun kepareng lenggah anggana raras wonten ing sasana rinengga ingkang ateges Sri Temanten taksih lenggah piyambakan lamun cinitra ing ukara semuku jiwa ing wardaya kaya-kaya hang rantu praptaning satriya muda kang dadya gegantilaning nala memani ing netra kang lagya labuh negara tambahing sinasmitan sang cundakaning lampah panipun Bapa Saptaya nulya hanganti risang temanten jalu mijil saking panti Palereman dene praptaning risang temanten jalu wonten ing sasana pawiwahan binarung ungeling ladrang wilujeng